luar biasa. Biasa di luar ngono. Ayo aku isen nek jejer karo kowe. Pripun to, Mas? Aku isen karo sing ngoteng. Lah apa? Karo tamu aku ra isen. Lah mosok sing nyoteng kuwaske aku terus kita ndang jejer karo Ikama ketok pantes lho. Ndang jejer karo kowe iki blas ra patut e. Lah sirahku dadi telu. Ndang depan-depan ana maca tinggal ngene. Lha iji loro telu. Luar biasa. Kawakmu saiki lemu tenan. Ganjelan yo, Mas. Oh, diganjel. Tak ganjel. Nggih, Bapak kersake uyuh nggih, Pak. Mereka Bapak Mbah Kakung ngersake uyuh. Nggih. Pariaswa Mbah sinten menika? Pajan gaul tenan lho rambutnya disemir putih lho, Duk. Salim mangsal mboten, Mbah? Salim masak, ya salim. Salim. Oh, nggih. Pipone Duk nyenengi tenan iki ya. Nggih. Nggih, ngangge bawa niki, Mbah. Ya, Mbah Kakung senyumnya Jen. Aja turu Kok ya terus enggak aneh ngono lho. ora apa-apa nyet gathukane kuwi kok. Nek ora digathuke ra penak kok. Oh, dadak nganggo ing. Heeh, nek tiba kuwi dadine penak. Ya nek baleni. Aja turu sore. Ora penak. Ora nganggo ing kok. Ora nggo ya. Aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat nyanggeng bokor kencanane. Mas, Apa? nuwun sewu. Apa? Pak iki lho Mas, kok gedang kok ya neng kono ya Mas. Ora yo marake piye? Loh, iki wis pancine tudang ya. Oh, pon tudang. Tudang. Tudang Tudang ki metu wedang karo metu gedang. Gedang. Lah, delok engkes metu jeruk. Berarti Tujer. oh, ora kuwi mau. Aku pinter. Isine donga batulak sandang kalawan pangan yo iku bagianipun wong melek sabarana rimo. Sampun. Menika buka celuk. Bukan pemburi. Nan? Nek pemburi biasanya muni lho. Piye? Nek skamburi muni piye? Muni originaling maksudnya kok ya. Iya. Masa kok pengalaman banget ini. Ora. Rajana
ketok sompak ya, Nduk ya. Iya. Sompak sing wingking, Mas. Kaya melu sompak itu masamu kaya kompak. Ayo kaya sompak nek sing mbok nggo kuwi kaya. Kowe rak jenengan lho sing nganggo lho. Aku ora nganggo, aku jarikan. Aku nganggone CD. Oh, Sidi. Ya. Dadaku semua ora rasa apa pancen teka bebalok sadar mareng usaha mereka nadang woyo. Ngalayo, ngalayo. Yo. Pas. Sek wadah. Wah, sajake kepranan karo sliramu. Non? Kuwi batin kok. Iki kacah iki karo sing ning omah kok beda adoh ya. Oh, nggih Mbak Putri riyen nggih cantik lho. Nah, iya aku cepake kursi Pripun, iki Mbak jagane Kakung? kuwi mampir. Sampun mak nyes dereng. Non? Lah kok jenengan malah pripun? Pripun Kersane raose? napa? Sampun ketinggal piye ngarani? Pripun? Oh, Mbak Modin. Oh, alah Den, Den. Kok jenengan ki Loh, kaya lah nek kowe cenane Desi cenane kan oh alah Sisi. Lah, Nek maksudnya kono Mbak iya. Mutin mesti oh alah Den, Den kan ngono ta? Oh, ngoten ta? Ah iya. Pedes. Alah Des, Des pedes. Mbak Mutin. Pripun raose? Pripun raose? Bar niki terus pijet kalih kerok. Pripun? Oh, monggo. Mudin sinten, Pak? Non, Pak Mudin Suradi. Oh alah Didi. Jenengan Pak Mudin Suradi ngersake lagu menapa? Non? Gubuk Asmara. Nggih. Wah,
Lagi Pak Nggih. Bayan Suratmin. Pak Bayan Suratmin ingkang pundi? Ngarepmu lho ngarepmu. Oh menika Pak Bayan. Iya Pak Bayan Pak Suratmin. Bayan kersake menapa? Loh niki gelindingan pental napa jenengan mboten kersa pental? Alah kowe ki ngerti pentolok senenge ram kok. Pripun Pak? Nyedak pental. Oke. Oh nggih. Nek gene kula mriko nggih rada gedhi-gedhi ngoten niku. Heeh. Pentale. Terus rada mblawus. Enake nggih monggo. Buyong dintak yesik bareng wingi Nggih. terus gubuk asmara. Nggih. Gubuk asmara mau panyunan saka sapa, Nduk? Pak Bayan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, alah. Ora apa-apa, Nduk. Nggih. Langgam buyung sampun Nggih, kepal-kepal sampun berno. menika. Nggih, jan. Mbah Mutin. Mugi saged dados rena penggalih nggih Mbah Mutin. Diparingi panjang yuswa, Amin. sehat selalu, Amin. murah rezekinipun. Amin, nggih, Nggih. amin. Ning sing keri dhewe aja disebutin lho. Sinten, Pak? Pak Bayan. Non, Pak sinten?